Nek kowe arep ora trima, kowe arep wani karo aku, kene maju kene, tak emut ndasmu mati dening aku. Mati dening aku. Kowe tak untapen nyawamu ning kayangane Bathara Yamadipati. Sare dole, sare. Aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, mati kowe, mati kowe. Caedan bapakne mah diantemi. Sareh ora? Sareh ora? Aja dipisah to arep tak antemi. Antemi apa kowe? Ora ngantemi iki mah ngantemi bapak. Mangsane ora lara apa piye? Mangsane kok bocah kok sak geleme dhewe. Ayo aja dipisah aku ora trima kok nek